warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa safiina wa uswatina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alim ulama ingkang kula hormati lan tansah kula dereaken fatwanipun. Mempelai berdua yang berbahagia Sahibul Hajjah ingkang dimuliakan Allah. Hadirin hadirat tamu undangan ingkang kula hormati, pengiring pengantin pengantin saking Rimin Rejo Kendalagi ingkang kula muliakan. Monggo sareng-sareng kalau dera akan disyukur kebangkang resa dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Kadi sareng-sareng kita lahirakan di kaulina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ika menopo matos siang menipo kulo panjenengan sedoyo. Soho keluarga kulo lan panjenengan sedoyo. Kan sapi naringan rahmat nikmat hidayah ma'umah sareng-sareng pun Allah. Mugi-mugi sedapa pari kalau dipenangsun akan amin habis sa'ah ilah yaumil qiyamah. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat wa salam Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mugi tetap kunjuk kematan usaha dalam jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikan tasah kita ajeng-ajeng syafaat itu binjang yukwa dan yaumil qiyamah. Bapak sedaya ingkang kula hormati, kula matur wonten menika panjenengan menika mewakili saking walinipun pengantin putri Muhammad Yasin adik kula. Pertama-tama kula sepatut ngaturaken panjenenganipun sebetulnya juga rawuh nang panjenenganipun saking mongko kita manah panjenengan boten tega badhe matur. Mila mewakilakan dumateng kawok ade harapan mugi-mugi kados napa ingkang kawu aturaken mangke dadosaken kula panjenengan sedaya menjadi sahabat karib ingkang akhiripun kula panjenengan sedaya pikantuk rahmat ridhaipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjenenganipun Mas Muhammad Yasin sakwarko nitik omongan dumateng kalau sepatu dipenaturakan yang pertama naturakan salam kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang kaping kalih menawi kalau wingenani dipun pasrahaken dumateng ringin cemak satu pengantin putra saat menika kedua-duanya pengantin putra dan pengantin wanita kawo pasrahkan dumateng keluarga arah tengah meriki kanthi harapan monggo monggo kita sareng-sareng mendidik mengarahkan kedua mempelai menuju mahligai rumah tangga yang bahagia, menuju dumateng mahligai rumah tangga ingkang bener-bener manut dumateng riri ikut syariat ingkang sampun dipun syariataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soho saking wali pengantin putri nuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi kedua mempelai dipun paringono sehat afiat salamah, dipun paringono tetep kiat iman islamipun lan mangke mugi-mugi sedaya dipun paringono turun ingkang soleh solihah, turun ingkang ahli ngabekti dumateng Allah dumateng Rasulullah lan dumateng sedaya guru-guru lan kiai ini pun lan ngabekti dumateng sedaya tiyang ingkang wajib dipun bekteni. Saterusipun aku sak rombongan mangke sak sampunipun gak bibaripun paripurnanipun acara menika kawon binjungan pamit wonten ing mriki mbok pilih angin kawon sowan dumateng sedaya panjenengan sedaya angin kawon silaturahmi dumateng panjenengan sedaya ada yang kurang berkenan Allah sarendang namun sakit nyuwun dumipun sesamudra pangkami. Sami sami. Mugi-mugi kula sarendang mangke wangsul saking karo tengah mriki
nuju dumateng ringe rejo modal di membawa fadilah, membawa kautamane pun tiang surat-suratin sesuai kali ingkang dipun janjiaken dening Rasulullah, dipun janjiaken dening Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulnya. Amin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, yang terpenting di sini mugi-mugi nyuwun dawuh barokah dua jumatan yang sedaya kedua mempelai mugi-mugi ingkang dipun paringi keturunan sing saleh-salehah. Amin. Sing bener-bener menjadi harapanipun tiang sepah kalipun. Sekedik kira langkung kang kalau aturakan wonten menapa panjenengan sedaya kalau namun saged nyuwun dhumateng samudra pangsami. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.